kembang tengara mundur sawadyane nedya kondur marang jero puraya caleng kutila palayuning bala samya hamariki ora karo sang so ya sanget palayuning bala harbut jutung busah basih ambelas lecek lejo ganti sing ngajang paperangan watang samya putung tumbak potol keris bengkung tameng sempal kaparapal sebebar tanpa wicalan sinela sala kuwandaning wadya ingkang sami kawagut ing pupuh sawane ana ing jero babah ndepani bantala labet suwek dadari kababat dening Bedama malah ana kang sempal pundhake labet kapupuh ing bindi remuk balunge kaplindes dening rodaning kreta pecah mustakane kasabet ing gada batang gajah bangke kudor muan kreta warsuh lawan dewa layu kang sebet runtang-ranting tinabrak ganda sengak anampek dada labet saking kusing sendha miyang gala-gala ingkang taksih katingal kumendhinge madyaning paperangan cawuh lawan Gondowarus saking ludra ingkang lambah-lambah nelesi bumi wis campur bledug gembul gegilani tan kantun kuwandaning Prabu sarwa ingkang busah basih madyaning palagan hawit kridaning Sang Balawa bawanipun satri ingkang seping pamrih rame gawe yirmi lemboten mokal wis nyamejahi sang mengsah sigra ing mangke wangsul mring pejagalan mungun sang Prabu Sapati sigra ndawahaken kanugrahan
Hamiji dhateng Sang Balawa mlebet ing praja minangka panglimaning para prajurit. Ing mangke datan kraos kaya wis ngancik ing wanci Madya Radri. Sang saya dalu wararas Abyara kang lintang gumedhep Desunya tengah wengi lumarang kantaning puspita karang iwan ing pudyanira Sang Dwijawara mrengeng ler swaraning matu prangta manungsung rining kembang bocah pajang iring angin panamubah nusantara angin-angin nyarengi mangsa Padra kawitan taun Candra Sangkala. Semlak padang punang jagat ora ya. Katon jebedul kilurah Petruk tetengok ane ngebuk sinartan hanyekar. Dedep tidem
Gara-gara budidayane manungsa kang nyebal saking hanggering syariat. Ora wedi dosa lawan walat. Tan metong rengkaning jagat nadyan to nglangkai kodrat. Watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat. Nyawa wis arep pecat. Esok sambat sore sekarat ewadene sungkan mertobat. Ing mangka wis ana tengara. Lamun makarya minangka srana nyadong marang paring ingkang kawasa. Ya mung bawaning watak srei, ora ngudi hajining diri, menguja hardaning ati. Lumuh ngaji sungkan naliti kakian melek nggendong lali. Lumuh ngamal nengenke royal. Nyukupi butuhing karep kerep korup mung golek kurup. Cak-cakane kaya wong wasis tanduk haris ulak manis pamrih mung golek klimis nutupi ujare kang lamis. Nanging eling dieling. Lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorake marang purbaning kang kawasa. Sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan. Sapa temen kajen garingan, sapa selingkuh bakal iku wirangan. Sabarang gawe mung nari bejane. Dadi wong nekat apa dadi wong nrimo? Nguja ilat apa aruming asma? Murtad apa ngrasuk agama? Dadi wong jahat apa pilih utama? Gara-gara minangka titenan. Sapa nggayuh wahyu ning kamulyan wajibe caket marang pangeran. Ya ing kono marganing kasembadan. Tentrem raharja bebarayan. Temasirna godha rencana nemu bejo sak garwa putra lumintu mantu lan putu. Sirna kang gara-gara jemedhot Lurah Petruk lumampah medal Banyumas. Dendeng kenteng teng sambel lontang
Lasong jumengglung sru imbal-imbalan mesem merengut pedae apa mbak yang guyu susah pedae apa